Iki pringe sik gede apa sik cilik, Jul? Sing gede iki wae ya, Mbah, Bro. Masuk iki. Heeh. Iki kudune nek di nyumet long ngledosi mbok menjeng banter. Abai. Dijajan sik wae apa piye? Ayo coba yuk. Ketok ya? Ya, ketok. Iki ku mbok menjeng nesu ora iki ku. Alah ora, nek ketok nesu ade mlayu. Wah, mlayu yo ora kuwasa. Ora. Wis pokoke gelong dianter sumet nang mbok menjeng. Iya, ayo bareng ya. Iya. Masuk. Yo. Dine-dine ni wong loro Engko sik gelong aku. Ya toh? Yo. Kowe tuku ngopet. Oke, siap. Ge mung nek kelong sesuk ning arepe mbok menjeng. Oh iya. Ya. Ya. Dadi engko dunake bareng konangan, mlayu bareng. Yo, nah masuk. Enak itu. Wis urung to, Bro? Lah apa yang mudeng aku. Bodo iki ketok sepi banget. Ora kaya biyen. Oh boy. Iya, wong biyen kuwi wong moro kesak iki gak enek. Zaman saiki dolanane do anyar-anyar. Kok kowe percaya banter ora iki kok? Ruga mulih. Ndang tukokno ngopet sik. Yo. Ono ta dadi go mulih nek kene terus kesel. Oh boy. Cangkemmu iket mau yo ora apa-apa yo. Tatas cangkem. Ampun. Karso karo Paiman lagi mancing kowe. Yo nek tabrekane watu. Wah, jodase. Mapane lho mancing kok duki watu. Ayo mlayu. Wah, iso dibacok tenan awake Karso. Wah, dah mlayu wae. Oh. Ngenteni paling jamin kok, ngomong jamin kok. Nek jamin lah teko ora sesuatu. Ya ndang ngomong. Aku yang nak ketemu ya aku Don. Yang wis ngono kok. Tangan ya. Saya satu bukunya cuma satu. Ya mung siji wong seneng pingin kowe mung siji kok. Ya mung kae tok. Pakai Iku bodone luwih rame tiga foto. Ya ora tentu. Masalahnya oke banjir. Iya terus. Don, awakku kademen Don. Ngene Bu alungan kere. Numpak bis apa yo ngene kademen. Aju primat bis jos. Mosok kowe kademen. Alah iki wong iki kaya likmu iki lho, numpak bis sembarang apa wae renek ceritane mabuk. Numpak bis laju prima kok bis penake kok iso mabuk iki piye iki. Alah. Wis lemah. Wis delongas dong teko nggon iki. Siap-siap arep medhuk. Kujur. Tak medhuk kowe, Mbok. Wah, piye ta iki? Buka-buka. Lakon. Oh alah terang. Numpak bis eksekutif atau mabuk iki to terang. Oh alah.
Larane lara ora kaya wong kang nandang buyung mangan ra doyan rajenak dolan ning omah bingung. Pisan gas. Ji, Ro, lu. Oi. Sapa sing dolanan mercon ki? Lah, dalah, kalau mbok mejeng ngamuk. Ndang balenono meneh. Ayo, ayo. Cah kurang ajar. Mbok, aku mulih, Mbok. Mulih tenan kowe anak lanangku. Capek jingan tenan. Gawe-gawe ke wong tuwek. Kon ngopeni wedhus dhewe. Mbok, aku pulang. Pak. Pak. Wedhuse popeni ora apa-apa. Pak, kowe ya cek rasa tenan ya, Pak. Kok pengin le ya, Pak ya. Aduh, yo piye carane no ben ra pelo iki? Lah piye, Jamu Pak? kok piye ngono. Gawe ke jamu. Mbok, Mbok. Loh, ada tamu dari nih. Ya, dah. Rene. Bapak itu ya, Mbok. Bapak itu, Pak. Nah, ligo kono sik. Iki anakmu. Alah, ya kono-kono. Ya le, kene ligo kene. Piye, Mbah? Kabarmu, Mbah? Wis Lek hae. dodolan elong lancar ora? Lancar. Alhamdulillah. Poso ora wingi? Poso Ono nek melu badan ya kudu poso. Iki mau wis do lahir batin kok ngendi wae. Kok ngene Mbah RT wis rong. Oh. Oke, wis saiki mu lahir batin siji-siji do gelem pitrah ora? Apa iya? Iya yo ngomong iki mitrahe tenan kok. Gelem ora pitrah lagi. Wis sah do padu saiki wis riyoyonan. Mbok iki dipitrahi bocah-bocah Ya, siji-siji. Pak. Untuk fitrah. Absen sih, gomblo, ngacung. Halo. Oke, siap. Ya le. Lek, mau? Tuku es teh ya le. Terima kasih, Bu. Ya. Matur nuwun. Boleh, kau ngene baik. Kae. Lah wis. Lah, Wis, kabeh. lah kok tiba? Dipitrahi. Ah, kowe wis tuwek rasah diwehi, gak usah. Wis tuwek. Iki ora sah wong anake dhewe kok kaya ora tau duwe-duwit wae. Oh, dugang sisan lengko. Waduh, kojer ane. Wis saiki wis do dipitrahi. Semono uga kene sing dadi wong tuwa nek enek luput ya dipangapurani ya, Le. Akeh salah ya, Pak. Wis. Kami, keluarga besar Soul Channel, Mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1446 Hijriah. Minal Aizin wal faizin.